kon dadi Mas Cipi. Sudah pada mendadi. Sudah waktunya untuk mendadi. Kiri nebaske nek ndadi. Ditebaske ngendi Mas? Caos ya Mas kompleh. Mega Tresno. Nggih. J. Urung-urung kok wis ngono. Urung-urung wis. Oh, wis. Mau si Dorondo. Jane iki Mega Tresno cek si Dorondo iya. Padahal balene dhisik dhewe. Heeh. Oh, ngono. Kok terus? Balen. Lah ngono. Nek situ. Nggih, semoga kanca-kanca dipun garap lelagonipun Mega Tresno. Monggo Mas Dedi sak kanca. Pripun Kang Jumat? Hah? Yen kelingan marang sliramu wong ayu nganti kaya ringon jejroning atiku semandien-dien aku katon opong saiki aku iki katon yen kelingan marang sliramu wong ayu nganti kaya rindu jejroning atiku sampeyan biyen-biyen aku katon apa saiki aku iki katon
yen saiki uripmu banget nelongso. Wis tak trimo kasat karo Sampun Mas Komplek. Yo yo. Nggih. Menawa melinas Komplek. Apa Pak RT? Ora piye? Apa? Tadi ada bisik-bisik yang minta cinta tak terpisahkan tadi siapa? Cinta tak terpisahkan. Itu berapa itu sini? Yo tum-tum THR ngono lho yo Mas. Betul sekali. Apa iki? Apa iki Kang? Terpisahkan. Manobong. Ada ayang-ayang, ada cinta tak terpisahkan. Ayang-ayang. Oh ayang-ayang. Hah? Bandung Selatan wis pokoknya di rampet. Oke. Manut mburi. Yo caya apa iki, Cok? Oh nggih. Iki ngendikane Pak RT cinta tak terpisahkan. Oh wis diganti. Iya, monggo Mas Dedi. Heeh, mesake le nyopot. Wis mlebu. Enak. Nah. 3 2 1 ayo, Cok. Cinta tak terpisahkan. Biasa Mas Komplek. Dari si Rondo kok tak terpisahkan gitu lho. dino kandulani ati tekani nyolayani janjimu sehidup semati amung ana ning ati rasa sayangmu sudah pergi tak mengirakan aku lagi dino kandulani ati tekani nyolayani tresno iki kudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing bajalo amung kesabaran mugi Allah paring kesempatan hatiku ben aku rawayu lantang jawabmu itu palsu. dino aku cinta beneran pastikan ku buktikan apa untukku akan datang melamar di kau sayang hatiku selalu mendung
kandolane ngati tekane nyulayani jarine sehidup semati hamong ono ing lati cintamu sudah beneran aku cuma buat mainan dino kandolane ngati tekane nyulayani Dukan wajane aku tresno ilang aku ati ra kuat nandang rasa aku cuma buat mainan Dukan wajane aku tresno ilang aku among gugu dalam kesempatan Dino aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan melamar di kau sayang cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman Masnya mau minta lagu